Ada Pak kali. Gua anak res. Ada Nina. Ora sedeng ya ada. Malah reso kedep. Ada Mas Dito. Ada Mbak Snu. Iya. Ya. Nonton apa? Lanjut ini ya. Ya. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wanci bengi nambahi kesengat iki lepu janati ning ngendi gojlung wong ayu sing tak anti-anti. Ada Turangga Ulun. Ada Restu. Ada Mas Dito. Siap, ada Pak Vicky. Ada Mina Jaya. Ada semuanya. Ada kanca-kanca YouTuber semuanya. YouTuber, matur suwun. Ada Mbak Kaye. Mbak Kaye. Ada Narotama. Kopi Aizi. Nyanyi ya. Ya. Iya. Gua ngape Gus aja aku tekan gendang tresno lelane nang sono gawe sepurasa nambani ati kuciwa ekang mas temena atiku Iya, iya. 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 Turang gimana? Enak Pol. Turang Ulun. Nang Godo Suli. Sak jose. Iya. Mina Jaya lagi. Iya, iya. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi kang nandang asmara Gusti kula paringa usada. Sapa sing nuting? Oh kita. Rembulan ing wanci wengi nambahi kesing ati iki video kok ngene apa lho apu janati ning endi yo wong manis sing tak anti-anti arep apa golek iki enak wae. Mulai bergoyang yuk, go lo. Five. Apa? Backstu. Bebek ngendok.